Risardo palonuting ranut tersing karasani roti ning kanyut ong manis helingiro Gusti woeng kamal miraheng sun si datagung ing narmata sajak rengu polatanipun wonten wigatos menapa Kakang Mas monggo enggal paring pangandikan. Kakang pancen raktane pun kakang ono ing kepatian gini. Gendong bab kang wigati, kang wis gawe kodeng ing manah nanging. Nanging sakwise kakang pinangyo lawan jeneng siro, lan mangerteni kayuananmu kang ora ana ribeda. Sedhithik wis bisa dadi tamba. Sedhithik wis bisa nyuda kodhenge ngrasa ati Kyai. Bejo becaning prasto urip ana ing alam donya. Wis antuk kanugrahan kang awujud garwa
Kang Ayu Sulistyo ing warna becik peputene bisa mangerteni kayuwananing rasaning ati karwane. Yoni. Kula wonten dawuh Kang Mas. Mbok menawa iki Gusti Dewancine. Pun kakang kudu ngandharake apa kang gawe kodhenge manah iki. Kembang Dewa Retno. Kembang Dewa Retno minangka pengapesaning para rewanda. Kang wis ana rekemane anak Prabu Rahwana Raja. Nanging kembang iki mau dipasrahake kelawan pun kakang. Tegese pun kakang ngono antuk jejibahan supayane jejoko kembang Dewa Retno iki mau yai. Dados menika ingkang dadosaken rengu penggalih paduka Kang Mas. Iya kowe mangkono. Yen to miturutmu karwamu iki kudu piye? Kepareng matur Kang Mas. Kangge njagi kayuwananipun kembang Dewa Retno menika dipun condhakaken wonten ing gedhong pusaka kemawon Kang Mas. Dicondhakake ana ing gedhong pusaka iya. Nanging yai. Kados pundi? Ndak jaluk yai melu aja joko. Aja nganti kembang iki mau ana apa-apane awit. Ento kembang iki mau bisa ilang. Sanggane prasto kang tadi coleai. Nuninke mangesto akan dawa paduka Kang Mas. Para kandang kabeh. Ayo podo melu njogo kayuwananing kembang Dewa Retno ing gedhong pusaka ya. Ayo podo melu njogo kayuwananing kembang Dewa Retno ya. Monggo Kang Mas. Ayo bebarengan tumuju ning gedhong pusaka. Kandane Sekar Dewa Retno mapan oleh papan gini. Monggo ngalengko jaluk kilangan, tak go balik kembang Dewa Retno. Karo kumbang mono loro-loro ning adunggal. Mbok dikaya ngopo? Mbok disingitke model kepiye? Aku bisa nemokake.
dadi atur Sinun Prabu Rama Wijaya. Maling, maling kowe. Oh, oh. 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 Ayo, balik no kembang diurutno. Iblis, nyoto kau cetanmu, minongko cecereng kewan, orang tuwe rasa, orang tuwe jiwa kaprawiran, dosto kembang Dewarna, ojo kirang kemulu, nak caluk bali Dewarna. Pati Sugriwa. Sugriwa. Ih, kluwonten sawah pangandika pukul. Anggun ingsun utusan kelawan Kapi Pramujawa Spira Lawase. Mulai saking pamanggih kula, saenget kula sampun tri hari kalangan menika pukulun. Ananging prapta dina iki durung ana tandha-tandha bakal teko anoman. Tumasun dawuh pukulun. Miturut pamawasmu Pramujawa entuk gawe apa ora? Menawi pamanggih kula, tapi Pramuja sangat ngetinggalaken dharma bekti dumateng paduka ingkang sinuwun. Nanging parantene, yen ora antuk gawe kowe kang tak dawuhi sumusul marang lakune Pramuja. Agah sinuwun, kula ingkang kuat. Pentap kota maning katong dipyo kertar teng budoyo ingsun waspada ake Pramuja sarimbitan lawan Kapi Anilo Anilo semeneo sawatoro ingsun bakal sapet jagong lawan Pramuja. Iko maestaken tau. Heh. Kethek kang ulesmu ijo samberlilen. Entuk gawe apa ora ingsun utus? Nuringgih, sinuwun. Awit berkah saha pangestu paduka. Boten badhe ngujuwani malah keporo. Kembang Dewaretna sampun wonten regeman kula. Jagat wasesaning Bathara Bagus yen ngono kuwi pancen rewanda ingkang pengpengan yen mangkono aja dadak kesuwen mara gage aturna marang ingsun kaya ngapa wujude kembang Dewarna kang daya katiyasane bisa rumeksa marang para adya wanara. Pangestaken dawuh. Thank you.
Pramujo, Pramujo. Ingsun waspadake anggonmu bakal ngaturake kembang kelawan ingsun katon mandek mangu. Kowe darpe pamikir apa? Iki sinuwun. Saderengipun kula ngaturaken wujudipun kembang Dewaretno. Keparenga kula matur. Kage matura. Kula menika salah satunggiling wanara ingkang mangkinipun jejagi wontenipun kembang Dewaretno. Iya. Kula nggadahi setunggal penyuwunan. Sawiji pamundhutan apa sing dadi panyuwunanmu? Kabeh pramuja ingsun ora kabotan. Kula minangka ingkang reksa kembang Dewaretno keparenga kula manunggal kalawan kembang Dewaretno. Mengko dhisik sabab apa dene kabeh pramuja kudu manunggal kelawan kembang Dewaretno? Inggih. Kembang Dewaretno munu menika pengapesanipun para rewanto. Ya bener. Kula ingkang bakal ngreksa kayuwananipun para rewanto sinuwun. Bagus yen mangkono ingsun lilani mara gage manunggalo kelawan kembang Dewaretno kabeh pramuja. Monggo kulaturi nampi sinuwun. Wanara nyamber lilen kabeh permuja kang pinuja pangreksane kembang Dewaretno panggesanganing para wanara manunggal tetunggalan abadi selawase.